Wayah Mas katuran karaharjan lho nggih. Nggih. Simbah Patih Sengkuni. Wilujeng Eyang bekti kula kunjuk. Nggih kula tampi nggih dawah sami-sami. Nggih Yang. Printen dalu kula mboten kendhat anggenipun dedonga mugi Eyang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten papan ingkang sekeca. Kaparing ana kubur ingkang jembar lan padhang. Iki bocah iki kepiye to iki kok malah mujek-mujekke wong tua mati yo ngalah yo ngalah. Nggih matur nuwun anak Mas. Jagat Dewa Batara, anakku nggir. Anakku Lesmana. Padha Raja Sapraptamu nggir, Lesmana. Duh, iki medeni. Noni nggih. Wa Prabu Baladewa wilujeng keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Wa Prabu ing Mandura. Yo, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampana Lesmana. Nggih. Kula pundi saengga jejimat mugi ndayanana. Dateng kasantosaning gesang kula. Yo. Prayogane kon mulungguh ya Lesmana. Wah niki pun penak banget kok wah. Blekudung manyar-manyar. Padha Raja Sapraptamu nggih Lesmana. Putuku nggih cah bagus Lesmana Mandrakumara. Wah niki Simbah Durna. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur nggih Mbah. Ya, tak tampa. Pangestune Simbah tampanono ya, Ger. Nggih Mbah, kula tampi. Kula pundi saengga jejimat. Dek Senin nika kula dolan lho, Mbah. Teng Sukalima ning emanipun kok namung wonten Mbah Putri. Ning sajakipun Mbah Putri menika sumuk, terus kula dalaken, kula jak dolan-dolan. Kula goleke Kalanjana mboten purun. Lah, kula gregeten. Terus kula tumpaki lah kok malah mengkal. Jan trembelane tenan kok Mbah Putri iki. Ya anak ratu kok ya klithah-klithih tekan ngendi-ngendi. Ora ngangseni wong tuwa. Wis kono sakarepmu. Mbok sakne di Mbah Putri. Wah, tebe Mbah dugi pasar talun mriko. Wah, jan trengginas tenan si Mbah Putri layak jenengan kersa nggih Mbah. Kersa aku. Aku gelem kok aku. Mulane aku tuman aku. Oh alah, nggih Mbah. Lek karto kok mboten bagakke. Anakku Lesmana. Padha Raja Sapraptamu nggih. Wilujeng Lek bekti kula katur. Ya, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampanana nggih cah bagus. Nggih, kula pundi saengga jejimat. Rama, apakah ada sesuatu? Teka paduka Kanjeng Rama nimbali dhateng ing putra pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana, kula 3 dina kepungkur kowe nangis. Ana pangkoning pun Rama, ana wigati apa? Lah, menika to? Iya. Lho menika lak nggih pasuting Jawa. Ora clewitan. Aja edan kowe. Kowe nangis nang pangkone wong tuamu jare kowe gandrung karo sawijining wanodya. Walah, masalah itu to? Iya. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dhaup trima, mbok entengke patimu, trima tekaning pati yen ora iso mengko wanita sing mok kandhake marang pun Rama. Aduh. Panci leres mekaten pengandikanipun Rama. Wah. Janjane kula niku pun radi lali.
ning bareng panjenengan paring dawuh ingkang mekaten raos tresna kula menika ngrembaka malih wonten ing saklebeting sanubari kula. Mboten wonten lumahing bumi kuruping langit ingkang saged ngrubuhaken beteng jejiwa kasatriyan kula kejawi inggih namung Yayi Jenakawati. Endahing parasmu dadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Bocah iki ngapa to ya? Gandrung kok nyingkar nyingkur. Wong ora laras kok nekat wae walah ngger. Nun sewu niku rak cakepan Gubuk Asmarata. Wo bola-bali nek patih goblok. Nyingkar nyingkur wo. Niku wau iki lewong. Wo lah kok malah lewong iki. Inggih teng mriku mboten nonton sinten-sinten. Lho. Kok ora ana sapa-sapa piye? Lho kula niku ngimpi. Kula ajeng critane kula ngimpi. Ya, nggih, tang cerita. Kula niku ngimpi ketemu Jenakawati wonten ing Gubuk Asmara. Teng mriku mboten wonten sinten-sinten, kula lungguhan wong loro kaliyan Jenakawati teplek. Pendak tak cedhaki malah kaya mbebeda, kula gregeten tak jiwitke empole. Lah dalah. Jenakawati niku. Nggih, Jenakawati niku. Kula genti dijiwit nggen weteng Mak Cemol. Ora sronto gubuk kula tutup gedhek terus suwe-suwe konten lindu grobiak gubuke ambruk. Walah nggih kok ya Wah, mak grobiak terus kula tangi. Wiwit dina niku kula mboten saged lali kalih Jenakawati. Dheweke nggih prasapa bilih tresna kaliyan kula Rama. Menawi Rama mboten saged ndhawuhke kula kaliyan Jenakawati pun kula pun tuku tambang. Lah tuku tambang iki kok ngapa ta, Ger? Ajeng kula nggih gantung. Tinimbangane urip ora kelakon rabi karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ning arah wong wadon mesti ora tau kelakon. Ming pengangen-angen tok nalika kula ngarah Pergiwa kalah karo Gatotkaca. Ngarah Siti Sendari kalah karo Abimanyu. Ngarah Prontawati kalah karo Petruk. Ing atase kula niku anak ratu nyenengi bakul mie ayam kok ora kelakon. Napa mboten tersiksa hidup kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabegjan. Mula dinten sak mangke menawi kula ora kelakon dhawuh kaliyan Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngedhuk sumur, ajeng kula cemplungi ben. Alah dene niku urip dadi putrane Prabu Duryudana Ratu Sugih. Arepa kula saben dina dibiyuki brana picis ning kula resa nyanding wong wadon. Lah, mboten saged ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip ben dina mung ngentekke sabun? Sementara mandiri le. Terus gunane napa Cobi? Kula tak takon. Nyedhaki wong wedok ora do gelem, nyedhaki bakul mie ayam ora gelem. Wingi kula nyedhaki bakul lotek malah diuncali cowek. Walah ketula-tula kula Rama. Yai, gagas ingkang putra menika kok mesahaken sanget. Kula nggih grantes. Ing atase anak ratu men kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan tenan. Dalu niki kedah kelakon nggih Rom. Nggih, Romi nggih. Kula dhaup kalian Jenakawati nek kula mboten enggal dhaup. Kula niki jan ming terus do diampiri kalih paman-paman kula sata Kurawa pendak malah menjumuh kliwon do dijak ngidul. Lah ngidul kene kene sapa?
Nggih ngidul menika. Mesa nek kula dijak niku mung melu lah kula sing ken bayari. Tiba giliran kula wis esuk lah wis ora ana apa-apa. Mila Rama enggal panjenengan Rama nuruti napa sing dados pikajengan kula. Kersa Rama ndhawuhaken kula kalian Jenakawati menawi wedal niki kula mboten kelampan dhawuh kalian Jenakawati. Wah, pun mboten dangu malih Kanjeng Rama mboten bakal ngertos glibeting laku pun Lesmana. Ajeng kula entengke pejah gesang kula Rama. Kagyatri sang kabirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngretaning bawana jagat dewa Bathara Lesmana wonten dawuh wa rembukan jroning Gatulaya iki mau kejaba amung rembug nggonmu tresna karo Jenakawati. Bawadara wis paring dawuh yen hitungane lair Jenakawati karo Antasena pacangane mau sektina ora pas, ora kathuk lan ora mathuk. Mula wis padha sarembug iki mengko Jenakawati bakal tak pisahke karo Antasena. Bakal tak paringke kowe. Jenaka ora bakal wani karo wakmu Mandura. Nggih, leres niku Ger, leres. Jenaka karo Werkudara iki ya ora bakal wani karo bapakne. Ya kuwi mbahmu ing saka Lima Lesmana. Dados niki wau pun sami rembugan kula dawuh pleh Jenakawati to. Heeh, wis mengkono Ger. Yo, kaya mengkono kuwi Ger. Lah dalah. Aku iki tukang tambal ban. Asik matur sembah nuwun nggih wa. Yo, padha-padha Lesmana. Mangke menawi kelakon. Wah, Jenakawati saking Madukara ajeng kula pangku numpak becak. Tekan kasatran wis do kesel kabeh terus do turu lah ora sida ngopo-ngopo. Sakarepmu. Wis sakarepmu. Nggih, ning estu to wa. Lan. Engko yen Jenaka ora menake, engko aku sing ngamuk ning Madukara. Iya, pancen mengkono. Lesmana, kowe kaget dandana cara manten Asik. Nggih, siap 86. Ning kula mangke nyuwun ngengge basan nggih Rama. basan iki sing kepiye? Nggih nyandang manten terus digebir banyu blas. Wah niku jenenge basah. Basah kuyup niku jenenge. Basan niku cara nganten ning ora nganggo klambi terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Walah kaya tau-tau dadi nganten. Kula nganggo jarik ning jerone trining terus nganggo sepatu bal-balan. Wis sak seneng-seneng sampeyan. Sampun Rama. Kula nyuwun pamit madal pasilan ajeng dandos cara manten. Ya aja kaya bocah cilik. Simbah Patih kula nyuwun pamit. Ingkang atos-atos nggih. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati lho semono, dandana cara nganten. Nggih, wa. Simbah Durna kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep kanggo ngapa, Ger? Nganten lanang nitih kuda. Nggih, Yang. Ya wis, ngono wis sakarepmu. Sampun Rama, kula nyuwun pamit. Nyuwun tambeng berkah pangestu medal jawi kula badhe dandan cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pengestune wong tuwa banyu mili. Nggih, cah bagus. Asik.
Prabu. Wonten dawuh Yai. Ngemuti dhateng anak kula ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun. Kula nyuwun sak gedhagan menika sampun gagar wigar mboten angsal damel. Inggih. Ingkang Raka Budidaya pados samangke saged kasembadanipun anak kula Silesmana Mandra Kumara. Bawa Durna. Semanten ugi kula sumanggaken. Oh, inggih, Ger, inggih. Ingkang Bapak Budidaya samangke supados saged kasembadan ingkang putra wayah kula Lesmana Mandra Kumara Dauk kaliyan Janakawati. Mangke menawi Janaka sajakipun awel sarta anggruntel kula nyuwun Janakawati paduka kula suwun ampun waspaos. Ingkang Bapak ingkang Murbawasesa dhateng anak kula pun Janaka. Nggih, kula sumanggaken Pamanarya. Kula wonten dawuh nggih. Kurawadipun ketapaken ngirit lampahing temanten kakung Nan ngestaken dawuh Dimas Kartomarma. Wonten tinimbalan jrun budalna kang padha sibu ingsun kundur ngedaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining panangkilan Sang Nata Arsa kundur angedaton kadharaken sangganing para bancedi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Tindaknya sang katon kawis tingal lamun sesanti kamulyane.
ngalamin ya, Nduk. Pak. Alhamdulillah. Ya. Sadurunge awak dhewe matur kathah-kathah. Iya. Luwih dhisik uluk salam, Nok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Koyoke sing delok oke ning kok sing nyawuri sithik men ya. Balenono. Kowe sing suaramu gedhe. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Larak ngono. Karang do seneng sing gede-gede kok ya, Mak. Wah iya iya. Gedhewe nek empuk apa? Tekan wayahe limbukan, no. Iki awak dhewe sowan wonten ing dusun Gowok Sabrang, Desa Sengi, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang. Iya, Mak. Kene iki Magelang mlompat kali ngono kuwi wis Kabupaten Boyolali. Oh, ngono. Mula dhuwur banget. Dalane ora ketok dhuwur ning asine dhuwur banget. Ngaturake gunging panuwun kang tanpa pepindhan kalian ingkang kagungan damel inggih punika Bapak Sutarno utawi asma akrabipun Bapak Kirun saha Ibu Ponia. Ingkang kagungan kersa mala kramakaken putranipun ingkang asma Mas Arifin kadhawuhaken kalian Mbak Muzazinah ingkang mijil saking Demak Bintoro. Mbak Muzazinah menika putranipun Bapak Purhadi saha Ibu Mustofiah. Ya nderek mangayu bahagia ya, Nok. Iya, Mak. Kalian pinanganten kekalih mugi-mugi pinanganten kekalih sakinah mawaddah warahmah. Amin. Besok anggone bangun Bale Wisma mugi tansah dadya keluarga ingkang kebak ing kanugrahan, tansah ayem tentrem noranono alangan sawiji apa, tansah pinaringan kabagian kasarasan lan karukunan. Ya pinanganten kekalih ku ya mugi enggal pinaringan momongan. Allahumma amin. Aku wis melu ndedonga, saiki gantian kowe. Mbok menawa dongamu ki ya engko terus tinampa karo sing gawe urip. Oh, ngono, Mak. Heeh. Ki, mugi-mugi pokoke sami kalian simak. Wah, ame ngopo? Ya ngono ya kena. Lah iya to, Pak. Heeh. Kula sak rombongan nggih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun menawi wonten lepat anggenipun marak sowan wonten ngarsanipun Bapak Kirun saha Ibu. Sowan wonten ing dusun Sengi mriki anggenipun mundi dawuh saking Bapak Kirun sak keluarga supados paring lelipur kalian para warga masyarakat ing dusun Gowok Sabrang. Ngregengke swasana ing dalu menika. Wah, jan Bapak Kirun ki jan sembodo banget awak dhewe lho. Wah, digelarke papan sing bawera. Lah iya, Pak. Lho, lektenge gembyar. Lagi iki aku wayangan berbasis disco. Nah, kuwi mau, Mak. Jian gayeng nyenengke pokoke. Marem. Jian. Oh alah, pokoke matur nuwun ya, Nok. Iya, Mak. Matur nuwun. Iki awak dhewe nggawa rombongan saka Yoja. Kanca-kanca SMKI, ya kanca-kanca kuliah. Ya dialang kabeh sakmene iki ya. Saka sing ngempul tekan sing pojok dhewe mbonang kono. Dialang kabeh. Dalang kabeh, Mak. Heeh. Apa kon maju siji-siji wae, Po? Aja. Oh, aja. Wis ben nang kono wae. Iki sindene ana. Bagi kula tengen. Cindenku sing lor dhewe kuwi kademen. Lor dhewe lor kidul dhewe. Ngono ten. Cindene ana 7. Pitu. Heeh, cindene ana 7. Ning
Jane bintang tamu niki ana loro no. Oh, ana loro jane. Mbak Elisa, Mbak Yuna dhewe, Mbak Elisa. Ah, isi dhewe kidul dhewe. Endi, Pak? Aku iki petingane para pesinden. Kuwi petingane para rombongan. Aku iki base lurahe sinden ya kuwi. Mula wani beda dhewe, tampil beda. Ning ya ora apa-apa aku malah seneng nek. Wis, ayo saiki nyuwun disepoti kanca-kanca supados Mbak Elisa jumeneng ae iki piyayi-piyayi do mirsani ning kene iki mung arep ngenteni Mbak Elisa ora karo Salaso. Ah iya, Pak. Yo, ayo kanca-kanca do disepoti. Tak delok tanda gawemu. Oh, sayang Pak. Ape, Pak? Tenan, Pak. Sidane madhep kono, Mak. Mbak Elisa ning kono. Oh ya madhep kono, madhep kono. Anu, Mak Cange Yulimbo. Nggih. Iki kok aku disepoti becak iki maksudnya apa? Apa kuwi kami teges utawa apa jenenge sasmita? Sasmi. Nek aku ki apa ning becak ngono. Wah, boten. Mbok menawi Apa? medun saka kene numpak becak. Numpak becak. Ora numpak becak yo karo munggah lah yo mesakake, ra iso dipindah gigike. Gigi. Nggih niki sowan wonten dalemipun Pak Kiron. Nggih. Cek niki wau sampun sowan, sampun proto. Nggih. Kalih Pak Kiron, matur suwun Mas Gadang, Mas Gade. Nggih. Mbak Yune yo dijak, dirangkul, dijak sowan mrene. Wis sesuk meneh ki rasah mikir apa jenenge pira ta pira. Ning lagi pantese. Ya kan sing penting nek Mas Gadang, Mas Gading mayang ki aku seneng ngono lho nyengkuyung. Apa meneh iki ditabuhi karo kanca-kanca sing isih enom-enom kabeh, timur-timur kabeh. Sing bonang ki sapa ta sik nganggo kacamata ki? Aku silau lah, kacamatane ngembun to, dadi ning kene malah Nika Nobita. Oh Nobita, nggih wanderek Mang Ayu Bagya, Mak Cange, Yulimbo. Nggih. Wonten apa gowok Gowok Sabrang. Gowok Sabrang. Desa Sengi. Desa Sengi, Dukun. Nggih. Magelang. Nggih. Nah, menika anggenipun saged mologram mekaken. Anggenipun putranipun saged Polokromo. Polokromo. Mau wis ketemu karo mantene urung? Campur. Oh, sampun. Lah teko kene jam piro mo? Jare jam 10 lagi munggah. Nggih, lah kok dugi mriki jam 6. Lah kanca-kanca ki wong WIB kok. Piye? Waktu Indonesia WIB. Belanda. Waktu Indonesia Belanda. Nggih, Lah mergane ngopo? Teng grup ki wis dibiawarake. Nah, nunggu Mangke- sapa? Mesti ana biang keroke ra ketang 1 2 iki mesti Mangke ana. jam 3 kumpul nggih, Cok. Nggih, ngoten niku. Wah, aming sing mengenteni Rambutnya nyaron biru niku. itu mesti. Nyaron. Sapa jenenge? Brantas Angkara. Ning niku Angkarane tok. Ayo, perkara cah siji kabeh dadi telat iki mau. Nek sinden-sinden ya dadi siji iki mau sakbis. Dados tunggal. Wonten sing lampah kiambak. Oh nggih, ya sok ngati-ati sok didewekke nek sinden iki aja dekke siji karo yoga ya. Oh carane dalan munggah medhun iki gawat. Nah, nggih. Gawat. Dewekke sesuk dewekke.
nggih niki hari yang bahagia Mas Gadang Mas Gading. Dene iki ya isih apa riyaya to, isih dalam apa ya suasana lebaran juga ada suasana pernikahan. Lah iki melu mpok tumplek blek kabeh saake menungso menika masyarakat sampun Napa, Mbak? Masyarakat. Nggih, menika melumpuk sedanten nggih madhep kene kabeh jan seneng menika nggih mirsani anggenipun ulah gridonipun Mas Gadang kalih Mas Gading matur suwun rawuhipun mugi dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya sing do rawuh kene paringi panjang yuswa sehat paringi rejeki sing lumintu berkah barokah sing do dagang ya paringi laris dagangane sing do apa ya kerja ya paringi munggah pangkate sekolah sing do anak-anak ya tambahi anake Walah. kok ya ngono niki kangge sik rawuh lah kangge temanten iki lendongake aku ya bingung. Siji sing dalang ya isih enom rong tau ngrasake mantenan. Ngono. Ah padha. Padha aku ya rong tau. Dadi arep ngandani ki piye ya? Ning sing baku ya isone ndongake ya, Le. Nggih. Ndongake muga-muga temanten kekalihipun nggih setunggal saklawase langgeng setya slomo-lomonyo. Amin. Langgeng saklawase. Wis iki mau ya aku ndelok kuwet ning nggon lawange Pak Kiron kuwi mau kok. Pripun? Ana kuwet ngerti kuwet to? Kuwet Kata-kata. nah, kata-kata. Kuotes. Kata-kata hari ini ora ana jangka kang kejangkah tanpa jinangkah apa piye mau ya? Oh ya bener ya kaya ngono. Anu Mbak kula kemutan. Ora ana panjangka sing ora dijangkah. Kadose. Ora, heeh, pokoke intine kita iku kudu melangkah. Lah iki buktine Mas Arifin lek jangka ya adoh tenan tekan Demak. Nggih. Sidane kejangkah tenan entuk bojo wong Demak ya gorene. Lah iki kan menteng antarane kene tekane lor kono ya, Posisi lor. Nah, tekan kene. Lah iki muga-muga iso menyatukan kedua keluarga, iso bebrayane iso membuahkan hasil. Sesuk putrane iso sukses. Ngono dongane. Wis iso budaya ora mung sukses ning ya tresno karo budaya wong ya pas apa acara pernikahan ngene ya digelarke wayang ya Mas Gadang, Mas Gading. Dadine iki iso dadi apa ya membahagiakan masyarakat Nggih. kabeh. Nggih. Tanduki apa ngono le? Ya Paman seneng lah iki mbok menawa mengko Mas Arifin kalian Mbak Musasina. Iya bener nggih. Musasina nggih. Musasina saged minggah wonten pepanggungan nggih. Mengke saged pinanggih supados sederek-sederek ingkang mirsani saking griya saged ngertos oh iki to mantene ngono karo njaluk resep ya mbok menawa piye to carane entuk jodoh. Tutor. Lah Mas Gading lho le golek nganti ping pira? Wah, Gading iki kula niku. Mbak Elisa. Niki wonten Piye. kaelokaning lelakon. Heeh, kaelokaning lelakon piye? Yange sing anyar melu. Oh, lati. Pundi? Nomor loro. Siji. Oh, nomor loro. Sapa jenenge sik engko. Sapa jenenge? Namanya siapa? Aku kan perlu tahu gitu ya. Wah, boleh dikasih mic dulu dong sebelum kita lebih lanjut. Aku kan kepo sebagai Rasa pucet, Ding. Ojo pucet. Aku kan kepo ngono. Namine sinten, Mbak? Mbak Penti. So cute. Emang sebuah roda itu tanpa penti? Niku pentil. Itu sampo, Mbak. Enggak berisi gitu ya. Mbak Penti dawane sapa? Dawane. Penti sapa? Ben ngerti ngono lho. Penti. Oh, dagel. Dagel.
Banyol. Enggak apa-apa, boleh usaha itu penting. Usaha itu Penti. Titik iki sapa? Do iki sing bar penti dawa iki mau ana imbuane ramburine, suwukane. Mboten sah ngangge mburi mawon. Oh, mboten pun sah. penti mawon. Nggih. Oh. Anu, udah lama. Udah lama maksudnya di sini nyindennya. Oke, iki nembe mawon. Nembe mawon. Oke. Pengalaman nyinden gimana rasanya? Nggih, rasanya asik. Terus saged kenal kali rencang-rencang, nambah pengalaman. Asik. Nggih. Oh, ini dandan sendiri juga. Nggih. Oh, nggih. Oh, tapi awalnya dari SMKI apa enggak, Mbak Penti? Nggih, sekarang nembe ten SMKI. Baru. Nggih, Kelas berapa? di kelas tunggal. Nah, niku lho. Gading iki kakak kelas sing wajan wis tobat. Terus serengane lek enek sing mlebu kae ayo berburu kae. Ya ngono to. Lah kepiye to? Ngono kuwi ya. Ngono. Ketoke masuk. Mengayom. Kek. Kakak kelas ki mengayomi. Oh lah iya mengayomi. Berarti ya nggak apa-apa ya namanya masih. Tapi bentar lagi kan ini udah lulus ya. Iya, kamu harus kuat hati. Nah, itu. Ya. Ini aku kan pengalaman gitu ya. Nanti kalau udah lulus, udah ketemu di tempat kuliah sama kamu kan di SMKI, nanti juga banyak mangsa-mangsa yang akan melihat kamu sebagai sebuah mutiara gitu ya kan. Juga Mas Gading di dunia berikutnya yang di kuliah atau di mana juga ada mangsa-mangsa yang melihat Mas Gading tuh harus ditatakin hatinya ya. Mutiara. Iya. Nggih Mbak Penti, ini sekalian kita kenalin jajare sinten iki? Ah, nggih sekalian. J Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Derek nepengaken nami kula Nabila. Nabila J. dari Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. J. SMKI atau Sudah lulus. sudah lulus? Nabila udah lulus. Ini baru aja lulus barengan satu tahun angkatan. 2023. 2020. Oh, ya udah 2 tahun yang Oke, lalu. 2 Oh, tahun. sakniki Saniki melanjutkan? Dereng melanjutkan. oke. Dulu karawitan apa pedalangan, apa tari, apa Karawitan. teater? Oh iya, karawitan, Mbak Nabila. Udah ada yang punya belum? Sing ngasto ngendang. Sing ngendang. Nggih. Oh, gawane kendang, Gawan. gawane dalam. Ki gawane sapa iki? Jejare iki gawane sapa ora? Wah, Aku randa gawane sama-sama. gawan. Rasa curhat topik. Rasa curhat. Etok-etoke iki ana. Jane aku wong ilang lho nang kene. Dikenalke makane ben gek sapa engko sing nggawa mulih ngono. Ora ana sing nggo mulih. Oh ya disebarkan, tebarkan pesonamu. Mbak Sinten, Nggih. wis mboten asing malih nggih niki kudune. Nggih. Derek tepang. Kula Pipit. Pipit. Oh, nggih. Dawane ya pipit. Pipit iki koyo cilik ning gedhe. Ciline gede. Mbak Pipit saking Nggih, saking keluar menika. Ngeluar. Tonggo kula niku Mbak Elisa. nggih. Tonggo kula. Tonggo ya. Lah iya iku. Tanggone. Dadi iki mangkat dhewe ya ora bareng bis. Ora. Lah iya. Ditinggal. Ya Mbak Pipit ngeluar. Sebelah lah iki mau pawange nggih. Nah, iki. Sugeng Dalu. Wadah. Jian kemayune. Suarane mboten ketinggal nggih ketutupan gong nggih. Coba berdiri. Coba jumeneng. berdiri ya, jumeneng supaya pada Ayo, Dik. bisa tahu gitu ya. Ini ketutupan gong soalnya nggih. Lah, Sakit dah. ketinggal mboten? Tinggal nggih. Mandap. Mandap mau mandap. Kang napa, Mbak? Iki kok dicekeli terus kebelet pipis to piye ya. Kene alon-alon ya, Nduk. Alah. Amit sewu nggih, Mbak. Nggih. Gua aku ora Jol kajar mic wae. bledem ra. Pakai ini aja ya. Nah, gini kan kelihatan. Ya. Ya, jangan anjlok. Iya, gitu. Iya. Siapa iki sing ngedongke? Marem. Ini adalah orang yang mencintai kamu, ya. Iya, kenalin dulu dong karena di pojok sendiri kan nggak kelihatan namanya sinten. J Derek tepang. Nggih. Nami kula Sasa. Sasa. Oh ya, Sasa itu panggilan atau emang Sasa aja namanya? Sasa. Sasa panjangnya? Sasa. Nah, iki sapa-sapa kok ngono iki dagelane sapa to? Kok petingane dagelan dienggo kabeh? Sasa umurnya berapa? Umurnya baru 16 tahun. 16 tahun. Ini SMKI apa enggak? J SMKI. Tari atau menggambar? Musik? Tata bugar.
Apa? Arsitek. Arsitek. Apik iki, jos. Kamu kira-kira sebagai seorang arsitek pengen membangun apa ya? Apa yang ya membangun mungkin jalan SMKI yang bolong itu? Tambal ya. Oh iya. Sasa ini bawaannya siapa? Ada yang punya belum? Itu ya nyaron, Ya? sik nyaron. Oh yang nyaron. Karo sing ngiter. Oh karo sing Loro. Loro. Nggih. Oh, sekam bar boten terus nggih. Lah gentah-genti mulane. Ya, Mbak Sasa dari mana? Dari rumah. Wis ngene iki SMKI ket biyen iki ngono kuwi dagelane. Dari rumah Sasa ngono kuwi. Enggak dibeta, dalamnya enggak dibeta gitu. Ya Sasa, ini kamu jangan duduk dulu, aku cari partner dari sana. Nah, iki. Kita nanti nyanyi. Ya. Nah, iki sing sebelah kene. Seket mau kademen iki ketipisen kaya. Tipisen. Ya, pegang dulu mic-nya Kakak, Adik. Adik, ya ampun aku kok ya tua ya. Sampun. Sampun lah, iki wis bolak-balik ketemu ning ya ora apa-apa di Magelang kan perlu diperkenalkan ya. Nggih. Dengan senyum yang lebar monggo dikenalke namine sinten saking pundi terus statusnya pripun sakniki. Dadi nek mas-mas sing do sinoman ki nek ngira-kira arep ngecim ngono kuwi iki wis iki oke apa ora gitu. Derek tepang nami kula Dewi Mega Prastiwi. Panggilannya Mega. Ega. J. Bisa volley juga. Bisa nyemes siapa-siapa. Masuk. Cakep. Ya Mbak Mega, sekarang usianya berapa? Dulu sekolah di mana? Usianya 16 tahun. Sekolah di SMK Negeri 1 Kasihan Bantul. Kelas berapa? Di kelas setunggal. Kelas tunggal niki. Oke. Udah berapa tahun nyinden? Belum lama. Ora ngapusi mosok wis beredar kok ora belum Oke, lama. tapi nyindennya belum lama. Oh ya, 2 tahun 3 tahun terakhir ini ya. Ya status? Status punya pacar 5. Well, jane iki suhu. Suhu. Aku kalah, aku siji ra gablek. 5 ya? Ya. Itu juga aktif semua ya? Iya, aktif semua. Available. Iya. Oh ya. Hiperaktif malah. Siap Mbak Mega, mohon maaf Mbak Mega udah payu ya sedulur-sedulur. Jadi jangan dicim sebelahnya. Nah ini cantiknya, ya ampun, seperti bidadari. Benar. Ya, nah senyum toy mas. Dewi Lujeng Dalu Mbak Elisa. Ini cendalu. Jerek pitepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi. J. Yang Retno apa yang Dewi? Retno Panggilannya. Retno bisa, Dewi bisa. Oh bebas. Oh suka mananya? Suka sayang. Ya udah Retno aja ya. Umur berapa? Umurnya 20 tahun. 20. Dulu SMKI apa enggak? SMKI Solo. SMKI Solo. Iya. Ya sekarang Sekarang kuliah di ISI Surakarta. isi Surakarta semester Semester 2. semester 2. Udah punya pacar belum? Alhamdulillah derek. Oh, Anu niku, Mbak. iya. Mbak. Hah? Nembe mawon putus niku. Nembe kok kowe ngerti sapa-sapa? Lah niku kuwi kanca kula. Hah? Kanca kula kampus kok. Lah iya kok sik wong wedok angger putus kok langsung ditulis dan Wah niku kula ki terus tak bunderi niku terus. Iki kanca persis iki, satu semester sama Nggih, kamu. satu semester. Satu angkatan. Satu angkatan. Oh iya, Mbak Retno apa Dewi? Retno. Retno wae ya, Mbak Retno ya. Jadi yang ngajak sini sih kadang. Nggih, bosen niku. Oh, tadi di naik kereta apa dianterin? Sama yang demung itu. Sama Wah, itu. Oh. sing demung wis Iya, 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 wis iya, ambil iya, langkah iya, wis. iya. Oh, iya yang demung itu juga dari isi Surakarta. Ya. Sama. Sama satu angkatan. Satu angkatan juga namanya Bagas. Bagas. Oh iya, Bagas Retno. Oke. Jos. Ya, oke, sebelahnya. Selamat malam. Selamat Mbak Elisa. malam. Namanya siapa? Nama saya Naila. Naila. Iya. Umurnya? Umurnya Wah.
Nggak usah ragu-ragu, kita nggak apa-apa. Bloko soal umur nggak popo. 19 tahun. 19 Iya, tahun. iya. Sekarang kuliah apa di mana? Kuliah. Kuliah di Isi Surakarta. Isi Surakarta jurusan Karawitan. Karawitan semester Semester 2. 2. Ikut rombongan ini tadi? Enggak, berangkat Oh, sendiri. Iya. Sama pacar? Iya. Pacarnya ikut? Iya. Mana? Oke, I know. Oke, nanti Bodyguard. kamu ikut nyanyi ya? Iya. Yuk, berdiri. Ini aku memilihin yang setimpal gitu ya. Enggak. Enggak, maksudnya itu adalah secantiknya gitu ya, cantiknya suaranya. Rangono, iki coro timbangan nih lah, ya aku. Anu, Yang anget. tengah ini beno, oh angetan gitu loh ya. Wow, baik. Caper. Apa? Oke, Naila, ya kita nyanyi satu lagu dulu buat teman-teman Nggih. kekalih ya. Nah, lagunya Dadi Hati ya. Nah, ini nanti gantian-gantian, nanti habis ini aku tak meminta manten untuk bisa ke atas bawah. Nggih. Sekarang. Oke, yuk coba. Barang. Dari sini. Mantap. Ini boleh diartikan Yulimbo. Nah, iki. Apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ayo dalam kudu iso. Monggo diartikan Mak Canggih. Kegarane. Kok dioper? Kira-kira. Kira-kira apa? Enggak apa-apa itu bebas kira-kira. Apa ya? Gegarane wong akrami. Kegarane sih du- apa? Nah, Ayo apa? Wah, jan wis kegarane kuwi pegangan. Ayo kuwi. akrami apa? Akrami kuwi Apa ayo? wong dijodohan. Ah, kuwi. Dudu bondo dudu rupa. Tegese Apa ayo? Pegangan dudu Wong- bondo iki apa? dudu bondo. Dudu bondo iki bukan harta. harta. Dudu Dudu rupa. Bukan paras. Nah, Rupa. bukan wajah juga. Bukan wajah. Tapi apa? Ayo. Apa? Nah, iki Bariki, Oh, jawabannya bariki. Urung toh bariki. Belum. Among ati pawi Jas iki aku ora salah milih sinden dua ini bagus semua suarane. Yes. Apa artinya ayo? Amung ati pawitane. Among ati pawitane. Gampang ati ra Gampang iso. iki, nah. Ayo. Apa ayo? Kowe kuwi entang. Piye to? Ayo coba. Amung ati. Amung ati pawitane. Apa ayo? Aku ki bumet kan mau wawan ki. Dari hati ya iki lho. Pawitane berarti apa? Modale. Ya? Nah, Modalnya modalnya itu dari hati, jadi bukan dari moto ya. Oh, Nggih. Iya. modal dari hati. Mm-mm. Sesuk nek rabi mangane mengati. Oh ya, padahal ya butuh loh, rabi Lah. sing utamai duite ya. Ah, kan? niku. Oh. Luar biasa sip jas. Matur Matur nuwun. suwun. Nah, ngene iki kan kolaborasi yang baik. Dadi iki sing bendo ajar kendel. Nggih. Nggih. Ya, menika sampun lah menika
Mas Gadang, Mas Gading nyuwun wekdal mbok menawi temanten kekalih saged minggah wonten pepanggungan. Nggih. Dikasih spot kanca-kanca. Agem spot kok Mataraman wae, Cak. Monggo Mas Arifin, Mbak Muzasina. dia temanten kekalihipun menika Mas Arifin kalian Mbak Muzazina. Nah, selamat malam, sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Elisa. Pripun rasane, pun rabi piye rasane? Kok enak ngono marake pengen ya. Enak jare gitu. Ya ini gimana perasaannya kok mau menggelar wayang ini keinginan Bapak apa panjenengan sendiri lajeng ini nanggap Mas Gading Gadang pripun raosipun pripun? Keinginan sendiri Mbak. Keinginan sendiri berarti panjenengan memang suka nonton wayang? Ngefans Bapak. Oh, ngefans Bapakipun, nggih. Terus sakniki saged kelaksanan nanggap menika. Rasanya gimana? Ini juga di streaming sama beberapa channel termasuk Dalang Seno Channel. Pripun? Ampun nangis loh Mas. Mboten. Bingah nggih? Alhamdulillah. Mbak menawi ajeng wonten ingkang dipun aturaken untuk warga yang datang hadir sak menika menonton atau juga bisa mengucapkan terima kasih kepada orang tua, monggo waktu dan tempat. Bebas mawon niki, santai mawon. Pun los aja menika, santai wong ini isinya seneng-seneng, semua warga juga bahagia wonten mriki nggih. Wih, jeder. Mak jedor. Nyuwun donga pangestunipun dhateng sedaya pilenggah supados kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi anggadhahi turun ingkang soleh solehah kalih welas. Kalih welas. Rolas iki dangding. Jaluke rolas iki layar. Cita-citanya sangat berat. Gawe tim sepak bola. Ben saged futsalan. Oh langge, ben saged futsalan. Mbak Muzazina, gimana rasanya? Ini yang dari Demak kan? Iya kan? Jauh-jauh ke sini. Di sana kan rasanya panas kan, ya kan di pantai utara. Nah sekarang di tempat dingin. Kok bisa ketemu? Pertanyaannya. Pacaran enggak BTW? Atau enggak, langsung? Enggak. Oh enggak ya, bisa langsung ketemu. Langsung rasanya gimana? Ada terang benderang gitu, kayaknya ini istriku gitu. Rasanya gitu enggak? Firasat gitu. Jalur langit. Jalur langit ya. Jalur langit. Aku mesti pasar jalur resep piye carane ben iso entuk jalur langit. Ya Allah.
Ya, semoga langgeng ya Mas. Amin, amin. Nggih. Mungkin ada lagu yang disukain. Biar kita haturkan untuk jenengan spesial sebagai fans Bapak. Nggih. Iki iya ora. Oh, njaluke bojo galak iki cetok alus dan sangat-sangat kalem kok bojo galak lah. Yoga incen. Nek riyen kan sering ngempet kangen to Mbak. Nggih. Nyanyian rindu. Oh, nyanyian rindu tapi nggak ada keyboard ya kayaknya. Mboten wonten keyboardipun. Jadi ini yang pakai gamelan-gamelan. Kayak nyidam sari yang gitu. Nggak tahu ya. Oh iya, ya udah nanti berarti requestnya ikut sama atas aja nje. Ya kita support panjenengan semoga langgeng berdua, awet mencintai sampai maut memisahkan ya setia selamanya. Iya sampai terus sesok ya siji sak lawase. Mun nek nganti tanduk di selentik wae Mbak. Enggak Mas. Nggih, matur suwun nggih. Nanti kita haturkan lagu-lagunya sembah nuwun. Panjang kuyungipun juga udah menggelar hiburan untuk warga masyarakat mriki. Mugi berkah Mas Arifin. Sembah nuwun ya di tutuk. Kan saged ketinggal nggih bisa pada melihat dari streaming. Oh ini to mantennya. Nggih. Ya ini alus-alus. Halus apa meneh sik nganu putri Mas. Nggih. Dasare dari sana Demak jauh ke sini. Wah cuman klecam isin ra kaya aku randre isin. Nah ini ada permintaan dari fans Gading ya menika. Dari Dalang Seno Channel ada yang minta lagu Ngimpi. Nggih, menika nyuwun dipun bawani. Wonten request mboten dari Mas Gading Gadang? Wonten menika Mbak, wonten. Ninggal katresnan kalih gubuk asmara niki panyuwunan saking panitia sing Laden. Oh, panitia. Nah, iki penting iki. Penting, sangat penting soalnya ya. Ada lagi Mas Gading ada enggak? Nah, mboten sampun kula mboten butuh HP. Oh lah kok iso ra nggawa HP? Hah? Oh. Apa HP-mu digawa yangmu? Ora. Oh, HP-nya di sana lah. Mbak menawa terus nek kowe nakal. Jijas nang isor. Ya wis. Nggih, menika ngimpi dulu ya. Nggih, Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega. Yo. Kemuka. Megatron. Megatron. Ya, ini minta bawa. Bawa. Yuk.